Monggo Pak Widodo pun bantu biyen Pak Mardi Jenerawu, Pak Bayan. Sugeng lenggah. Monggo Pak Di. Arep besok bini sesepuh Nadri Sabian monggo. Pak Abu, Pak Sawal. Monggo Pak Wong. Berkahipun Abu Pak Sawal lereh riyin. Nah. Kali kena dibendung jajak kono wonten sing dodo yen pedho taliku kena disambung yen pedho tresno nang ati lara etan soto kulane soto enak-enak kaya wasabi etan bojo kulon ya bojo kaya ngene rasane nongko nongko cilik arane babal kaya ngene yen wong aduh tresno rina wangiran tena ditinggal Orek-orek.
Bagi angkat bagi. Sawo kecek saka Ngayogya becik Gusti sing peda. Ya ngono ya ngono ya Yuk, yuk. ngono. Yuk, yuk. Iwak tuyul digoreng lengo sindene ayu agemane sapa Papa Muji Mas Tarno. tak kira Mas Suci kok sing do pancen Daud jogete pipimu ana upane biasa biasa Tomo malih kijing miring ya daerah tayub pokoke jan mumpung ketemu karo Laras Romo yuk yuk wol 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 miring miring ya Nego kursi kanggone apa Nego kursi kanggo lungguhan organisasiku kanggone apa organisasi kanggo